Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala nabiyyina wa rusulina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du, fa ya ibadallah usikum wa iyaya bi taqwallah wa ta'atihi la'allakum tuflihun. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Saking mimbar ingkang minulya menika, minangka khatib kawula wasiat ing diri pribadi sumrambah sedaya jamaah, monggo tansah budidaya amrih mindhaipun raos takwa dumateng Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampun ngendika, ittaqillaha haitsuma kunta. Padha takwa sira kabeh marang Allah ing sadengah papan sira manggon. Hadis riwayat arti At-Tirmidzi. Ngemu suraos bilih takwa menika boten miderek wekdal utawi musim. Takwa boten namung nalikanipun ing saklebeting masjid utawi nalikanipun wulan Ramadan. Takwa kedah kajiwa kasarira ing sadengah wekdal saha papan. Kalebet rikala lelumban ing madyaning pirantos digital saha media sosial. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Boten dangu malih kula lan panjenengan sedaya badhe dipun rawuhi tamu agung. Tamu ingkang ngasta angsal-angsal maghfirah saha piwales ganjaran ingkang matikel-tikel kathah. Tamu menika inggih wulan Ramadan. Wulan ing saklebetin wonten jejibahan ingkang kedah dipun tindakaken inggih menika siam. Kejawi menika wulan Ramadan inggih wulan ingkang ing saklebetipun wahyu Al-Qur'an kaparingaken utawi mandhap minangka sesuluh gesang sedaya umat manungsa. Pramila saking menika monggo kula lan panjenengan samekta samudayanipun sampun ngantos rikala sampun tumapakipun wulan Ramadan dereng samekta menapa-menapa. Ing tembe lampahipun Ramadan boten wonten labetipun sekedhik kemawon. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Kathah tiyang ingkang sampun hafal ayat ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumussyam ingkang kaserat ing ayat Al-Qur'an surat Baqarah ayat 183. Ayat menika minangka dados dasar nindakaken jejibahan siam. Nanging kagem siaga mental so teknis monggo dipun gatosaken ayat salajengipun inggih ayat 110 gangsal saha 110 6. Kalih ayat menika dados jantungipun
syariat spiritual Ramadan. Allah Subhanahu wa taala sampun paring dawuh ing salebeting surat Al-Baqarah ayat 110 gangsal mekaten. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Qur'an hudal lin-nasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Faman syahida minkum asy-syahra falyasumhu wa man kana maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhar. Yuridullahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul musra. Wa litukmilul iddata wal tukabbirullaha ala ma hadakum wa la'alakum tashkurun. Dina-dina kang wis ditemtokake iku ya sasi Ramadan. Sasi kang ana ing sakjerone tumurun kang sepisanan wahyu Al-Qur'an. Minangka dadi pituduh kabeh manungsa lan piterang ngenani pituduh iku mau. Lan uga dadi pratandha perkara kang hak lan perkara kang batil. Mula saka iku sapa wae kang meruhi ing sewiji panggonan ing sasi iku mula padha nindakake poso. Lan sapa wae kang nandang sakit utawa ing lelungan oleh ora poso nanging wajib tumrap dheweke nyaur poso sepira kang dheweke wis ora nglakoni poso ing dina liyane. Allah kagungan kersa gawe gampang marang sira kabeh lan ora kersa gawe angel tumrap sira kabeh. Lan prayoga sira padha nggenepake wilangane lan uga ngluhurake Allah awit kabeh pituduhe kang diwenehake marang sira supaya sira kabeh padha gelem nindakake syukur. Quran surat Al-Baqarah 110 gangsal. Saking ayat kasebat ing Inggil wonten perkawis wigatos kagem samekta rawuhipun wulan Ramadan. Antawisipun sepisan samekta ilmu. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihil Qur'an. Ayat menika paring sesuluh bilih wulan Ramadan inggih wulan Al-Qur'an. Pramila kula lan panjenengan kedah siyaga serawung kalian Al-Qur'an. Ing salebeting takziyatun nufus penyucian jiwa dipun sebataken bilih saweneh tata cara damel suci manah utawi jiwa inggih kanthi kathah anggenipun tadarus Al-Qur'an. Mboten namung sekedar maos kanthi cepet, ananging kedah ingkang kanthi tartil saha tadabbur ngatosaken makna saha piwucal ingkang saged dipun pendhet. Kalebet samekta niat saha semangat ing wulan Ramadan menika badhe katam kaping pinten. Saged paham makna saha piwucalipun pinten-pinten ayat. Kaping kalih wontenipun ruksah ayat 110 gangsal ing lajengipun wa man kana maridon aw ngala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhar. Lan sapa wae kang sakit utawa ing lelungan nuli dheweke ora poso mula wajib dheweke nyaur poso sepira dina kang wis dheweke ora poso iku mau ing dina saliyane. Petikan ayat menika paring pitedah magepokan tata cara nindakaken siam ingkang kedah dipun mangertosi. Ingkang sepindah nalikanipun nembe gerah utawi nembe safar kesahan tebih angsal mboten siam ananging kedah gantos utawi qadha ing dinten sanes. Ingkang kaping kalih tiyang ingkang sampun sepuh utawi pikun saha gerah menawi nindakaken siam sampun boten kiyat pramila dipun parengaken nilar siam ananging gantos kanthi ngedalaken fidyah arupi paring tetedan kagem tiyang miskin setunggal mut utawi kirang langkungipun 6 on saben dinten.
Ingkang kaping 3, wanita hamil saha menyusui. Menawi kauratan ugi pikantuk boten siam, lajeng gentosi kanthi ngedalaken fidyah kados ingkang angka kalih wau. Perkawis menika nedahaken bilih Allah tansah paring gampil dhateng umat manungsa sanes perkawis ingkang rumit saha awrat. Pramila samekta ngelmu supados saged nindakaken siam kanthi langkung sae. Kaping 3, nindakaken syukur. Ing pempuntoning ayat 110 dosa gangsal. Walitukmilul ngiddata walitukabbirullaha ala ma hadakum wala'allakum tashkurun. Lan prayoga sira padha nggenepake wilangane lan uga ngluhurake Allah awit kabeh pituduhe kang diparingake marang sira supaya sira kabeh padha gelem nindakake syukur. Samekta samudayanipun Ramadan kedah ngantos ingkang pungkasanipun. Nun inggih ngantos dinten Idul Fitri. Kanthi ngatah-ngatahi maos takbir wiwit angsulipun surya maghrib ing akhir Ramadan. Sedaya dipun tindakaken minangka kangge ngetingalaken raos syukur dumateng Allah ingkang ateges ugi sampun nindakaken siam kanthi wetah wilanganipun inggih sewulan atas. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Sak sampunipun nyinau saha memahami hukum siam ing ayat 110 dosa gangsal, Allah ugi paring dawuh ingkang aris wicaksana inggih ing ayat 186 megaten. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza dangan falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarsudun. Lan yen to kawula ingsun padha takon marang sira perkara ingsun, mula jawaben menawa ingsun iki parek, ingsun ngijabahi kabeh pinyuwunan saka wong-wong padha ndonga marang ingsun. Mula prayoga wong-wong iku padha ngestokake dawuh-dawuh ingsun. Lan prayoga dheweke wong akeh iku padha iman marang ingsun. Supaya wong-wong akeh iku padha ana ing dalan kang bener. Perkawis wigatos ing ayat ing inggih menika takziyatun nufus. Saweneh tata cara nipun inggih kanthi ngadah-ngadahi doa saha zikrullah. Larahipun kados pundi? Inggih amargi ayat menika wonten ing antawisipun ayat-ayat babagan siam. Pramila dados isyarat ingkang kiyat bilih doanipun tiyang ingkang nembe siam menika mustajab. Pramila supados saged gangsar kedah samekta doa-doa ingkang jangkep. Sampun ngantos keteliwang wekdal prayogi. Kagem nyenyuwun kepara namung kagem nonton ngobrol satemah mboten kemutan donga dumateng Allah ing wekdal-wekdal ijabah. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Kagem mungkasi khutbah menika, monggo awit rawuhipun wulan Ramadan dipun pahargya kanthi sukarna ing manah. Mugi-mugi Allah tansah paring wekdal umur ingkang berkah, saged panggih malih kalian Ramadan, paring sehat so saged nindakaken jejibahan siam, paring rizki so arta bondo saged zakat lan sedekah. Amin. Aqulu qouli hadza wastaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat fastaghfiru innahu wal ghafurur rahim.